Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kan. Ngelajengaken ingkang kemarin tadi permasalahan tentang Jumat. Mungkin sing pertanyaan kalau ini mengke mawon. Senang-senang mawon. Penanten jawaban. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustaratu ayastami'a al-khatib arkanu khutbatin li arba'ina ta'idu bihi al-jum'atu. Jadi disyaratkan bagi seorang sing hadir niku kudu kedah krungu khatib. Arkan li arba'ina ta'idu niku seorang khatib niku kedah rodok banter ya semisal. Tapi sakniki pun wonten mic dadi pun krungu kudune krungu 40 orang. Pun niku. Wa yustaratu al-muwalatu. Dan disuratkan jadi mualah baina kalimati khutbatin kudune nuli-nuli terus menerus di antara kalimat-kalimat khutbah wa bainal khatibaini lan andalem antarane khutbah loro. Jadi harus nuli-nuli, enggak oleh dijak nyangkuk dhisik. Engko pemisahe dijak nyangkuk dhisik mboten pareng. Falau faraqah baina kalimati, apabila nanti kok memisah di antara kalimat-kalimatnya khutbah walau biudrin batolat, meskipun itu dalam keadaan udurin niku gambarnya keng teng mriki niku kanaumin wa igmain kaya turu utawa igma niku ayang dan niku langsung batal otomatis. Niku meskipun ada udur tetap dihukumi batal. Artinya batal kudune nek semisal wangi turu kudune digugah terus baleni awal, ngoten maksudnya. Lek pas batale niku nalika ngentut di tengah-tengah napa di tengah-tengah khutbah, khatib niku kan kedah suci nggih. Lah mengke kok ngentut di tengah-tengah khutbah niku nggih kudu mandhap wudu sak cepete langsung mulai malih. Langkung saya niku mulai dari awal, mboten diterusne mboten. Terus wa yustaratu fiha apa sitrul aurati wa taharatul hadasi wal khabasi fi saubin wa badanin wal makanin. Terus juga disyaratkan bagi seorang khatib iku untuk menutupi aurat. Jadi kudu tertutup auratnya sing biasane khatib. Dan suci dari hadas akbar kali ashor, hadas gede kali hadas cilik. Wal khabas. Lah niku kalih napa niku najis nggih, kalih najis. Lah najisin niku tempatnya fi saubin dalam baju dodot pakaian niku kedah suci wa badanin lan badan. Dadi awake sing ngeten iki kudune ndak kena telek niku napa syaratnya khatib. Wa makanin kemudian tempat. Nah makan niku wa al mimbar, yang dikehendaki dari makan niku al mimbar, iki mimbar ya atas ngene kudune suci. Pun wasalisu, kemudian yang ketiga min faraidul jum'ah, menjelaskan tentang beberapa perdunipun Jumat. Antusoliyah bidomi awaliha, usoliyah jadi lek maca bidomil awaliha, bidomah awali antusoliyah yen to salat rakaataini fi jamaatin. Jadi syarat Jumat niku kudune mung 2 rakaat. Tan akidu nanti disasah bihim apa al jum'atu bihim sebagai jamaah apa al-Jumat itu Jumat. Jadi syarat daripada jamaah Jumat, salat Jumat niku kedah jamaah. Iki mboten pareng salat Jumat kok dhewe niku mboten pareng. Jadi niku dadi syarat Jumat. Sehingga pertanyaan kemarin kita jawab, pripun hukume dikosor. Jadi syarat mengkosor niku kan kedah arba'i nggih. Bangsa sing 4 rakaat. Sedangkan Jumat niku sampun dikosor Jumat. Jadi mboten pareng, dikosornya mboten pareng. Tapi permasalahan ketika nanti dijamak boleh napa mboten? Dikumpulkan dalam satu waktu niku boleh, tapi terkhusus dalam jamak takdim. Kudune jamak takdim. Jadi pas ketika perjalanan terus Jumatan, dalam perjalanan niku Jumatan lan niku pun diniati jamak. Lan niku jamake kedah jamak takdim. Jadi bar salat jamaah niku ndang langsung ngadeg nglampahi salat ngasar. Nggih, nglampahi salat asar.
Ngoten niku kedaya dijamak mboten napa-napa, tapi syaratnya kudu jamak takdim mboten pareng Jumatan dijamak kalih ngasar. Lha mengke sinten sing badhe ngimami berarti sing khotbah mboten pareng. Keranten salat Jumat niku wajib memang dalam waktu zuhur, sehingga dalam jamak niku boleh lek kosor mboten pareng. Jadi dijamak itu mengumpulkan dua waktu dalam satu waktu niku mboten napa-napa. Tapi kudune teng dhuhure mboten pareng teng asare. Sebab nggih niku wau Jumat niku kedah di waktu zuhur pun. Wa yustaratu, kemudian disyaratkan lagi wuqu'u hadhihi shalah ba'dal khutbataini. Melakukan salat. Jadi wuqu'u tumibane salat Jumat niku ba'da khutbataini. Sakbare khutbah loro. Jadi mboten pareng sadurung napa saderenge khutbah mboten pareng. Niku ingkang bikhilafi salatil Id, berbeda dengan praktek dalam salat Id. Fa innaha mengko sak temene salat Id iku qoblal khutbataini ing dalem sawise khutbah loro. Kemudian salat Id niku sadurunge khutbah loro niku lek salat Id niku. Terus wa hayatuha, kemudian niki menjelaskan tentang hayah niku tingkah salat. Kemudian nanti kehendaki di sini itu kesunahan dalam salat Jumat. Wa sabaqalan wasadidin apa al makna hayati makna hayat iku arbaun fisolin, ada 4 tingkah, wonten 4 kategori. Ingkang ahaduha utawi kaping 1 fisol. Arba ofisal niku wau iku al-huslu, adus, itu hukumnya sunah adus niku. Lah sing sunah niku sapa? Liman yuridu huduraha indah karin au unsa wa qurin au abdin mukimin au musafirin. Di sunah Jumat adus ketika dina Jumat niku bagi orang yang menghendaki hadir teko rawuh teng Jumatan. Baik nanti dari golongan laki-laki, perempuan, orang merdeka, abdun mukimin, abd sing bermukim di tempat tersebut, amusafirin utawa wong kang lunga. Dadi wong lunga pun masih mempunyai kesunahan mandi arepe salat Jumat. Wonten. Pun wa waktu husliha, adapun waktu pelaksanaan mandi niku kapan? Minal fajri, dimulai saking fajar. Iki yang dikendaki fajar niku fajar sodik. Jadi fajar sodik fajri asami, fajar sodik niku yo niku isuk niku. Jadi fajar niku enten wero, enten sing kandhip, enten sing sodik. Nek sing kandhip niku sing ngapusi, artine kandhip niku goroh. Lah niku napa niku biasane tarhim niku lho. Tarhim utawa waktu imsak biasane ngoten. Jadi kaya-kaya padang, pas waktu iku padang srengenge etan niku kaya-kaya arepe menampakkan dirinya. Lah tapi ujug-ujug bar iku peteng neh. Jadi iku kan kandhip ngapusi maksudnya ngoten. Lah terus lek sing fajar sing asli yang niku anjing niku. Lah niku mulai saking niku. Asaniyo wa tafribuhu min dihabi abdulu. Kemudian yang kedua, yang lebih utama niku nglampaine adus, prakteke adus niku mindahabihi abdulu. Jadi mendekati mau berangkat teng masjid niku. Ila su'udil khatib ila mimbar. Jadi niki kula baleni sing masalah wektu. Dadi wektune niku saking fajar sampai tumekane khatib ilal mimbar. Jadi khatib arepe munggah ning mimbar niku tasik wonten kesunahan dalam mandi. Au faraghi sholati utawa nglampahi salat. Pun niku batasan wektu. Wa takribu tawi marke muslimin dihabi saking budalane man ila Jumati maring Jumat iku afdhal luwih utama. Terus kemudian yang paling utama iku mandine marki. Lah mungkin jenengan
budale Jumatan jam 12 isuk wis adus engko digo ning sawah padha ae. Dadi ndak fadilah niku malah ilang. Soale fadilah untuk mandi niku asline apa to? Niku fadilah mandi niku ben wangi, ben ambune niku sedep. Lah mengke aduse isuk dijak ngebun sik ya padha ae keringetan mengko malah ambune. Dadi enggak teko teng maksude. Ngoten. Mindabi amdalu. Fa in ajaza, apabila nanti tak mampu utawa apes anu husliha saking adus tayammama biniyatil huslin laha. Biniyati huslin laha. Apabila nanti kok enggak mampu adus, semisal nggih enek banyu utawa arepe adus lara utawa duwe lara gudik tapi lek kenaan banyu malah meremen. Dan itu termasuk undur. Jadi tergolong dari orang sing ajis sing enggak mampu. Sehingga nanti masih ada kesempatan untuk bertayamum dengan niat husli. Nanti tetap ada fadilah, tetap ada gantinya ngoten lho. Sehingga dalam kajian Islam niku kok mboten berarti lek sing wong lara ya enggak oleh keutamaan mboten. Tapi lek mboten saged napa-napa pangga ada keringanan-keringanan niku lho. Islam ngoten. Terus alasannya kenapa kok takrib mendekati budal teng masjid niku diutamakan li annahu abda ilal ghurbi min tahzib. Jadi supaya niku ketika agen wangi wala tabdullah hadis wala janabatan wa yukrahu tarkihu lil khilafi alal wujud. Dan meninggalkan adus niku dihukumi makruh sebab wonten khilaf ingkang wajibne adus Jumat niku enten. Sehingga al khuruj minal khilaf ngoten. Sehingga sakit diperuntukkan sakit pentingnya adus niku lek sampai ninggal adus Jumat niku makruh hukumnya ngoten niku. Fa in ajazan waslihi hasan aw syar'an fatayam biniyatil husilaha bi ayyan biya at-tayammama badalan an ghusli Jumat au biniyatin tahrul Jumat. Niate saged niat tayamum karena menjadi ganti adus Jumat atau biniyatin sesuci dina Jumat ihrazan lil fadilati kasairil aksal kaya fadilah-fadilah dalam permasalahan adus. Wasani kemudian yang kedua iku at-tahdhifu jasadi, bersihi jasad. Jadi mboten adus tok, adus ndak sabunan padha ae mengke. Dadi at-tahdhib bil jasad. Jadi kudu ngosoki awake, bolot-bolote terutama dikosoki niku. Nah niku li izalati rih dengan menghilangkan ambu al-kariyati yang disengiti. Ambu sing nyelengit ngoten lho, apa ambu sing menusuk ambune niku nyengak. Nah, nyewengak ngoten niku. Minggu saking jasad kasonanin fata'a fayata'aqa ma yaziluhu min matrohi wa nahwihi. Sehingga awake niku nggih kudu contoh reh sing disengiti kaya to brambang. Nah, contoh sing masyhur teng kitab-kitab niku kaya brambang, bawang ngoten niku ambune kan nyeluwentuk banget ngoten. Dan niku kudune dilaki. Terus tumrapit yang putri pripun apa tetap mempunyai kesunahan mandi? Tetap ada. Jadi baik nanti nglampahi Jumat utawa mboten. Jadi niki nggih sepindah kalih jawab niki ngenten sing naklet. Piye hukume tiyang putri niku salat Jumat. Jadi tapi mboten kadang-kadang niku mboten terlaku nggih teng masyarakat. Iku mek sedikit. Adapun enek sing nglampahi salat Jumat niku paling tiyang estri ingkang napa ingkang pun sepuh biasanya ngoten niku. Memang itu sangat dianjurkan yang sepuh. Sing enom kadang diharamkan juga. Ketika budal Jumatan di situ akeh wong lanang malah macak ndak karu-karuan. Dan itu malah yang tidak diperbolehkan. Jadi salat Jumat bagi wanita niku sudah cukup sehingga sudah cukup sebagai pengganti dari salat zuhur. Semisal perempuan kok budal teng Jumatan niku ya sudah menggugurkan salat zuhur. Artinya mboten usah salat zuhur malih. Bahkan bagi wanita yang tidak menimbulkan fitnah, artinya menimbulkan fitnah itu
Nyon sewu gak ayu, tidak banyak aksi, apa niku, kakean gaya ngoten lho. Dadi mluwaku nang Jumatan akeh wong lanang bokone megal migul ya. Niku mboten pareng, malah mengharamkan. Tidak bersolek. Sebaiknya menghadiri sholat Jumat. Bagi yang mempunyai kriteria sing kados ngoten niku sebaiknya menghadiri sholat Jumat. Jadi yang terlaku teng masyarakat teng kula niku memang ingkang budal-budal sing budal Jumatan niku tiyang putri. Putri sing pun sepuh-sepuh. Nggih, lansia-lansia ngoten niku. Dadi umpama apa niku mlaku niku sendek enek ndak kusui blas ngoten lho. Ndak enek fitnah blas ngoten lho. Wis ndak apa enggak menarik blas. Dan niki ya juzul liman la talzamuhu al-jum'atu ka abdil wa musafirin aw imra'atin yusolli jama'atun badalan al-tuhri wa yajzi bal hiya afdalu li annaha fardhu li ahlil kamal. Bada khaitu kamulat surutuha. Jadi boleh bagi seorang wanita yang tidak berkewajiban Jumat seperti budak musafir melaksanakan sholat Jumat sebagai gantiin duhur. Bahkan sholat Jumat itu lebih baik karena merupakan kewajiban bagi mereka yang sudah sempurna memenuhi syarat-syarat dan tidak ada pengulangan dalam sholat duhur. Jadi tetap ada, kemudian masalah huslu tetap ada kesunahan dalam hadis. Niki wau kaping kalih tahdhiful jasati kudune awake dikonsoki diresiki. Dengan tujuan niku ngilai ambu-ambu sing nyelengit. Jadi soalnya mungkin kan hubungannya kalih tiyang akeh. Dadi niku kudune gawe wangi-wangian napa-napa ngoten. Fayata'aqqa mayaziluhu min martakin wa nahwihi. Jadi dalam proses menghilangkan ambu tadhiful jasad atus ngoten niku lek teng mriki dicontokne nggih kados ndamel kapur barus niku kan lumayan wangi. Tapi sakniki kan pun enten apa Gatsby enten Rexona barang ngoten niku. Rekona. Wasalisu, kemudian yang ketiga ada kesunahan lagi dalam sebelum asyuruk minal Jumat niku alabsu siap. Jadi kesunahan iki sadurunge budal lho nggih. Kok mboten sakbare Jumatan mboten. Jadi wau dipun jelasaken niku asyuruk qabla Jumat. Jadi terlakunya iki sebelum berangkat ke Jumatan. Jadi adus iki mboten pareng bar Jumatan ya sendek enek fadilah ya ndak enek kesunahan. Terus resik-resik jasad bar Jumatan yo hukumnya malah enggak sunaneh, cuma boleh kok. Kemudian yang ketiga al-lubsus siap, memakai pakaian al-baidi. Asyabi al-baidi. Memakai pakaian yang berwarna putih. Iku sing luwih utama ngoten niku. Wa badaha al-akhdaru fi kulli zamanin haitsu la adhara. Kenapa kamu memakai putih? Sebab maksudnya kudu putih ngoten mboten, tapi luwih apike niku putih. Andaikan sing resik nggih pun sudah mencukupi sebenarnya. Ya cuma sing paling utama dari yang utama-utama itu kadang ndamel sing al-bait. Bait niku putih, pira-pira kang putih. Qala As-Syafi'i radhiyallahu an, man tadzaku saubahu killa hammuhu. Sing sapa wong niku bersih pakaiane, iku maka wong niku titik anggonipun susah. Jadi bisa dipastikan ya. Lek wong perwesikan niku kaya-kaya wong ndak duwe susah. Tidak ada problem kehidupan. Wa man toba rihuhu zada akluhu. Ya, barang siapa yang wangi, ambune wangi, itu akan bertambah akalnya, kecerdasannya itu akan bertambah. Sebab yo hubungannya kalih ilmu. Terus warabiu iku ahlu dhufri. Yang keempat
kesunanannya lagi niku ngetoki kuku. Baik nanti kukune sikil atau kuku tangan. Intola apabila nanti dawa. Jadi iki poinnya lek dawa lho. Lek mboten dawa ya enggak enek kesunahan bener. Lek kukune wis endhek. Dadi kuku dawa niku wonten kesunahan teng dinten Jumat. Wa sya'ri lan rambute dawa nggih diketoki ngoten. Kandalika fayantifu ibta'u. Kemudian juga ada kesunahan lagi niku mencabut bulu ketiak. Jadi bulu ketiak itu mboten pareng dicukur, utawa malah dibong, mboten pareng. Kudune dicabut. Iki kuwatah niki. Jadi bahasa untuk apa niku ngetoki bahasa ngetoki niku enten dicabut, enten diketoki, enten dikeroki, enten sing dibong barang enten. Jadi ngoten niku. Wis penting asline intine ilang asline iki. Tapi wonten keabdolan, wonten keutamaan iki ulu sing sikil barang iki apike dicabut apa dinganu iku enten bahasane sing ngoten niku. Jadi ketika kuku niku kon ngetoki ketika dawa. Dan lek bulu ketiak niku kedah dicabut. Wa yaqusu sarabahu. Kemudian memotong napa kumis. Berarti niki khusus wong lanang. Kata sabdu humratu safati wa yukrahu istilafi wa khalqih. Sehingga nanti kelihatan jelas bibir niku kelihatan jelas. Jadi lek ngetoki kudune ya wis ngesot. Niki brengos nggih. Lek masalah jenggot niku ada khilaf nang kono. Enten sing mboten pareng diketoki utawa dilongi mboten napa-napa lek diketoki ngaten-ngaten mboten pareng. Enten sing ngatane ngoten. Lek sing masalah jenggot, lek sing brengos memang langkung saene niku dilai ben Jumat. Gresik-resik lah wis nek dina Jumat niku diresiki, awake diresiki ngoten. Terus mengenai semir nggih niki pas bahas bulu rambut. Dan niku mengenai damel semir tumrapipun tiyang ingkang sampun sepuh kadang kan pun wonten uban. Nah niku panjang, niku pembahasannya panjang. Jadi enek ulama niku berpendapat boleh nyemir apa niku? Nyemir uban sing sampun wanen ngoten niku pokoke enggak gawe hitam. Jadi semir abang. Lah, tapi tendensi dalile niku semir abang niku ketika pas nalika Kanjeng Nabi niku perang. Jadi enten salah setunggalipun sahabat niku nglaporken Kanjeng Nabi, lek sing sampun ubanen niku ndang disemir abang. Niku lek nisbate biyen. Jadi lek disemir ireng niku tasabbuh bi kufri. Niku menyamai kalih wong kafir. Nah, sekarang niku kan justru malah kebalikan nggih. Lek nyemir ireng niku enggak tasabbuh bi kufri, maksudnya enggak padha karo wong kafir tau lek teng Indonesia. Justru malah sing gawe semir abang niku malah tasabbuh bi kufri. Tasabbuh bil maksiat. Padha karo wong sing nakal, identik nakal teng lek semir abang malah lek teng Indonesia. Tapi lek zamane Kanjeng Nabi perang, lek semir abang niku malah kaya banas mati ngoten, malah jadi iso ngedeni wong kafir. Dan ini kan cara dalil ketika dibawa ke Indonesia justru malah yang dikehendaki Kanjeng Nabi niku kok malah tasabbuh bi kafir, bi kufri. Ini kan malah bahaya. Ya sehingga ditokne mawon lek menurut kula. Mboten usah disemir abang. Lah zamane Kanjeng Nabi semir abang malah sunah biyen. Tapi pas ketika perang, mergone nggih denden. Semir abang kan kaya banas mati ngoten niku wae. Sewangar ngoten. Tapi justru malah digawa nang Indonesia itu malah kaya preman lah istilahnya. Ya, preman malah bahaya. Yen niku. Iki masalah semir ngoten niku. Jadi masalah semir niku ya tidak usah disemir stoknya. Karena tinggi seksi. Meninggalkan gaya hitam. Bron. Terus wanak susarabihi ngetoki
Wa yakhluqu ana tahu. Nyukur bulu kemaluan dicukur. Lah niki tumrape tiyang jaler. Lek sing wedok sik kula watusane. Wa yaqumu maqamu khalqi lakin susanu bil haqqi rajul. Lah niku iku untuk mencukur. Jadi kesunaan bagi diri seorang laki-laki niku dicukur. Wa fi haqqi mar'ah iku mencabut. Ya sewu niki rada anu tapi ya memang ada nganu ngeten iki pas wancine. Lah iki bagi hak perempuan niku untuk mencabut. Amakal kuroksi fataratan tusanu. Dalam satu sisi nyukur rambut niku ada kesunahan wandalika di hukum sunnah itu ada 3 tempat. Yang pertama fi nusuk dalam ibadah haji. Berarti ada tentang ibadah haji. Wasabiul wiladah hari ke-7 pasca kelahiran anak. Niki maksudnya anaknya loh, sing diketoki anaknya itu bapaknya ya nggak usah diketoki. Jadi anaknya niku sunai di mencukur rambut, mencukur. Niku jadi ada 3 tempat di mana mencukur rambut itu dihukumi sunnah. Kemudian yang ketiga, wa kafirun aslama. Jadi tiang kafir ingkang mlebu Islam. Wong kafir mlebu Islam. Jadi jenenge napa? Mu'alaf. Lah mu'alaf niku sunnah ngetoki rambut sirah. Fataratan yukrahu. Dalam satu sisi ngetok rambut, memotong rambut niku dihukumi makruh. Napa niku wandalika lil muridi at-tadhiyah fil asri dzulhijjah. Jadi makruh bagi wong sing ngarepake mbeleh pada tanggal 10 Dzulhijjah. Wis penjagal sing badhe apa mbeleh hewan kurban tanggal 10 Dzulhijjah niku makruh ngetoki rambut. Di makruh enggak oleh wan arep ngetoki enggak usah cukur dhisik. Wa taratan yubahu, dan dalam satu sisi diperbolehkan, hanya dihukumi mubah. Artinya niku diperbolehkan. Wa huwa fima adzalika. Semua yang mboten kula sebut memang jadi di luar kategori sunnah, di luar kategori napa niku makruh, kemudian mubah, makruh, dan niku dihukumi boleh. Jadi setiap saat niku hanya dihukumi boleh. Tadi sing dihukumi sunnah mung napa wae, berarti pas ibadah haji 7 kelahiran anak mitoni, terus wong sing kafir mlebu Islam. Sing makruh niku bagi orang sing arep menyembelih, jagal sing arep menyembelih hewan kurban niku makruh. Dalam satu sisi niku diperbolehkan ya kuwi ma'adal dalika, semua yang enggak berhubungan kalih 3 niku wau. Jadi dihukumi mubah. Tahun. Wa tatyibu, kemudian kesenangan lagi tatyib. Tatyib niku nganggo wangi-wangian. Ai istimalu tibi, maksudnya nganggo nggih, nganggo niku ora kok nggawa, nganggo maksud diusir-usirne ngoten lho. Ora kok nggawa wangi-wangian nang Jumatan nggih apa ya. Jadi niku napa? Gawe wangi-wangian. Istimalu tib maksudnya niku amrih nganggo wangen-wangen linggo iso imin wa mukrimin, dikecualikan bagi orang yang puasa utawa wong sing ihram. Jadi ketika puasa utawa wong sing poso niku mboten wonten kesunahan ndamel wangen-wangen. Sebab napa? Ambune wong poso niku memang disengiti kalih manusa, tapi menurut di sisi pangeran niku wangi banget apa istilahnya niku bakal dijoli kalih ambune minyak misik ketika di surga. Ngoten niku. Ketika balesane pangeran ngoten niku. Sehingga hukumnya makruh ketika sikatan sak badanipun ling sire srengenge. Ku makruh, bahkan iso haram sampai kenemenen lek sikatan utawa siwakan sampai melebu. Nah niku malah iso batal sehingga dihukumi haram. Kemudian bagi orang yang muhrim. Jadi bahasa muhrim kalau niku biasanya disalah paham tentang masalah bahasa ini. Arep salaman kali wong wedok maaf bukan muhrim. Niku kleru niku. Jadi bahasa muhrim niku sebutan bagi orang-orang yang ihram ibadah. Muhrim niku
artine ihram. Ihram kaji. Kita arti salaman karo wong wedok, maaf bukan muhrim niku kleru. Jadi teng TV-TV kan biasane ngoten niku kleru. Bahasa-bahasa niku kleru. Sing bener niku itu mahram kalih muhrim. Maaf bukan mahram. Ini bener. Bukan untuk mahrame itu bener. Maaf bukan mahram ngoten lek jawab. Ojo maaf bukan muhrim. Muhrim iku artine wong ngaji, wong kaji. Eling-eling muhrim iku artine wong ngaji, wong ibadah haji niku muhrim. Lah niku bahkan haram bagi orang sing ihram ibadah haji muhrim. Niku haramnya sebab larangan bagi orang yang ihram niku salah sijine gawe wangi-wangi. Lek sampai gawe wangi-wangi disengaja dan alim mengetahui bahwasanya itu diharamkan, mungkin oleh apa bayar dam gelek dam. Lek wedhus apa dam. Dino gawe wangi-wangi ya wedhus pira ngono akeh. Lah niku dilarang bagi sing ngoten-ngoten niku. Artinya malah mboten pareng. Artine mboten pareng. Nek enek kesunahan yo mboten pareng. Pun. Di ngoten niku niki masalah bahasa kala wau ada muhrim enten mahram. Nek bedane di domah kalih di fathah niku pun benten. Jadi dalam bahasa Arab iku ngoten niku. Pun benten artine. Lek mahram niku ya mahram dulur. Tapi lek muhrim niku wong sing haji. Jadi lek pone salam karo wong wedok maaf bukan mahram ngoten nggih. Aja maaf bukan muhrim ya jelas ora muhrim ora haji ya muhrim. Kleru bahasa. Oh, tapi yo enggak ngerti ya wong-wong yo malah ndak ngerti wis iya tok wis padha wae. Repot wis. Biasa nama wajada minggu, wujida minggu. Tandib niku dengan sebaik-baiknya ambu yang ditemukan. Dhek enek lenga wangi, dhek enek reksana wis gawe kapur barus iku wae. Lha mboten enten, sementing pon wangi ngoten. Tapi yang lebih utama bahwa bil miskin dengan menggunakan misik iku afdhalul utama. Buat sebab Kanjeng Nabi ku damel misik. Ben niku permasalahan kesunahan-kesunahan sebelum asyuruk tumandang teng dina Jumat. Biasane wajada minggu. Terus sakniki membahas tentang wa yustahabu. Wa yustahabu lan den sunahake apa isatu nengklengake. Ansit nengklengake, mendengarkan dengan seksama. Jadi jenengan niku pun di woro-woro kalih niku khotib niku lho apa muadzin sing Pak Yarto niku angsitu rahimakumullah niku maksudnya iki rungokno sing tenanan lho maksudnya iki. Tapi lek ora ngerti ya panggah rame yo ndak ngerti ya wis repot pokoke ndak ngerti repot ndak repot panggah rame panggah biasa langsung ngomong apa Pak Yarto ndak ero artine ngono. Padahal iku artine rungokno sing tenanan nengklengno kon seksama dengarkan dengan seksama. Ini sarane mboten ngerti ya wis. Wa asukutu. Ya yang dikendaki ansit, ansot, insot niku meneng ma'a isgha serta nengklengne mendengarkan dengan seksama. Ya meneng mendengarkan dengan seksama. Dalam apa? Fi waktu khutbah, ing dalam waktune khutbah. Dalam ketika waktune khutbah. Nah, jadi ketika nganu kon ngrungokne ngoten niku. Lah, ketika wonten kasus, lah ngrungokne wong khotib niku sing khutbah niku lho. Ora krungu lho, kon ngrungokne apa? Biasanya kan listrik mati, Jumatane tekone kuwene ning bauri dhewe, ndak krungu. Lah niku engkang saya Haisanu al-insat fa ilam yasma al-khutbah khurujan minal khilaf na'am aula li gori sami ayastaghola bitilawati wa dzikrin siron wa bitilawati wa dzikrin siron li alla yusawisa ala ghairihi wala yukrahu al-kalamu qabla al-khutbah au ba'daha au bainahuma walau li gori hajatin ala aujah. Jadi ketika kita mboten dengarkan khutbah yo aja rame. Nah, keutamaane ketika sing khotib niku mboten krungu utawa suarane lirih, kentaan swara mambungi selawatan utawa pripun, ge listrike pas mati. Lah sing hadirin teko nek keri ning bauri dhewe ketutupan lawang, ndak krungu. Lah niku
yang lebih utama bagi orang yang tidak mendengarkan ayastahola ayan to ketungkul bitilawati wa dzikri siron dengan maca Quran dan zikir dalam keadaan samar lirih. Batasane wong samar niku iso dirungu ning awake dhewe. Wonten niku lek mboten mireng khotbah. Jadi ayastahola niku tersibukkan ayan to nyibukake sapa man ditilawati dengan maca Quran wa dzikran lan dzikir siron kelawan lirih li Allah alasane li ala yusawisa ala ghairihi supaya tidak diwaswas apa diridu apa diridu setan itu kan dirusui setan diridu ala ghairihi sakliyane dzikir. Wala yukrahu, kemudian tidak dimakruhkan apa al kalamu qabla khutbah. Tidak ada kemakruhan berbicara omong-omongan jagungan sebelum khutbah atau setelah khutbah. Au bainahuma. Ketika napa khatib niku lungguh di antara dua khutbah niku omong-omongan mboten napa-napa. Tapi sing kula jelasne kala wingi teng di antara dua khutbah niku termasuk apa makom mustajab, tempat-tempat yang mustajab damel donga. Ngoten. Pun binisati umurun apa almu umurun madzukuratun fi mutawalah. Jadi minha indaru akma ayaku afi bi'ri wa man daba ilahi akrobun. Jadi kesunahan insot, kesunahan nengkleng ning rungokne nengkleng ning ngoten niku wonten pengecualian ingkang dipun ungkapkan teng kitab-kitab sing luwih besar, kitab-kitab sing luwih gedhe, luwih napa al mutawalat iku kitab ingkang dijembarake pembahasan. Jadi pembahasan ingkang jembar niku boleh nanti bahkan iso haram, insot iku iso haram dalam beberapa kasus. Kaya to memperingatkan uang sing wuta ayaku afibiri. Anak wong muta mlaku arepe kecemplung kali, kecemplung sumur, biru itu sumur, kecemplung sumur jenengan panggah nengkleng meneng ngrungokne khotbah. Ya iso mati wong wingo. Dadi kudune dicegah, dibengoki. Dan itu hukumnya wajib kalian ngoten. Jadi enggak kudu insat. Jadi dalam beberapa kasus niku al insat niku napa? Al insat niku bisa ditinggalkan, niku bisa dikecualikan dari beberapa perkara. Terus nah kaya tiyang ingkang digremeti kala jengking. Dadi niki wa man daba ilahi akrobun. Digremeti kala jengking. Jenengan panggah mawon ning ngarepe nek kala ning ngarepe enten tiyang digremeti kala jengking jenengan panggah bae iki kewajibane kon ngrungokne khotbah ya wis tak meneng ae. Jadi wonge ya iso mentol kabeh, mboten pareng. Apa neh enten mulo ning sandingin jenengan wis mawon tuwuk nek diguyu malan teh. Ya wis kasus neh mboten pareng. Niku contoh-contohnya kados ngoten niku. Jadi niku sebuah pengecualian, jadi mustasnayat, sebuah pengecualian. Jadi enggak kudu nengkleng temen. Terus mboten. Tapi ketika ada bahaya, ada hajat sing teng mriku menolong sesama niku kedah dhisikne. Jadi semua kaidah itu mesti ada sebuah pengecualian. Jadi kon karo Pak Nyarto di ansitu terus mau meneng karep enek wong ketabrak montor mah dituwekne ae bae lah wis iso. Ki engko sing disalahne ndak karo Pak Nyarto kon ansitu wae lha niku engko malah Pak Nyarto kena salah engko. Luwih sing disalahne khotbahe. Lha niku sing mboten pareng malah sing di napa sing disalahne sing dianggap kriminal agama malah ndak oleh. Terus waman dakhala al-masjidah. Dan barang siapa sing dakhala iku mancing al-masjid ing masjid wal imamu halih utawi imam iku yaktubu khutbah sapa imam salat mongko salat rakaatane kelawan 2 rakaat khafifataini kelawan den entengake karone tumaya jelisun nuli lungguh sapa man. Jadi niki ingkang kula aturaken kemarin. Jadi sak umpama imam niku sampun nggih barang siapa sing mlebet masjid sedang imam niku dalam keadaan khutbah niku oleh utawa salat rong rakaat yang dientengne napa sing dikhafif dibanterne istilahnya ngono ora kok dientengne terus wenteng ngono mboten apa gambarane enteng maksud dientengne niku dicepetne
Tsumma yajlisu kemudian duduk. Nah niki. Jadi ketika seseorang itu berangkat Jumatan sedangkan khutbah niku sedang berlangsung. Nggih, khutbah sedang berlangsung berarti khotib pas khutbah ngoten niku. Dengan rawuh. Lah niku kon salat 2 rakaat sing sifate cepet nih. Padahal teng mriku kan ada 2 salat sunnah. Siji kalau memang belum melakukan salat qobliyah di rumah, tetap kesunahan salat qobliyah Jumat teng masjid. Terus yang kedua niku wonten salat sunnah tahiyatul masjid so. Jadi enten loro. Lah niki pripun prakteke? Dan niki ingkang kula bahas kala wingi rumiyin pas zamane tasik mondok niku diniati loro-lorone mboten napa-napa. Sebab niku dalam keadaan sing hajat. Sebab ngeten lho maksudnya iki kok nyapok dialasi kon nyepetne dalam satu siji ansitu niku wajib nggih, ansitu niku sunah. Kon ngrungokne khotbah niku sunah. Dalam satu sisi salat qobliyah niku nggih sunah. Nek ditinggalno berarti ya padha karo ninggal sunah siji, nek ditinggalno salah siji berarti ya padha ninggal. Lah niku lho. Dadi piye ampriye ulama niku memberi alasan ben oleh loro-lorone kesunahan. Ben oleh loro-lorone kesunahan yaiku salat 2 rakaat sing dicepetne. Maksud cepetne niku takbir cukup langsung Fatihah, bar Fatihah rukuk subhanallah wa bihamdihi wis rukuk ping pisane enggak usah ping 3. Nek 3 iki malah iso diharam mungkin malah. Terus sing pokoke sifat-sifat rukuk sujud niku ping pisan-pisan mawon. Mboten usah mengambil 3 taslis mboten usah. Memang iki syaratnya kudu khafif, kudu dientengno. Jadi cepet nih. Ndak apa neh. Jenengan budal khotbah wis ngadeg, jenengan salate disuwekne ge 4 rakaat pisan. Niki haram, hukumnya haram. Dititeni niki hukumnya haram. Jadi lek teko jruk langsung 1 rakaat cepet nih. Cepet sekirane cepet niku sekirane setiap satu gerak-gerik niku di maca subhanallah, biqadri subhanallah. Dilingguh subhanallah. Rukukne cepet, cepet banget. Terus bar niku ansit niku wau ngrungokne kalih nengklen. Ayu tabaru al-musayyifu bidukuli yubamu fil hadirin. Yang digendaki lan niki nama keterangan pemahaman. Yang digendaki Kiai Musoneb dalam kata ad-dukhul niku dipaham an hadirus bagi orang-orang sing teko latusnya as-shalatu rakaatani. Sawaan salatu sunnah Jumat awala yadharu fi hadza mafhum an fa'alahu haruma aw makruhun lakin an-Nawawi fi syarhil muhadzab ku sarahat bil haramati wa naqala al-ijma'u 'alaiha an Mawardi. Dan niki enten kekhilafan harus akan tapi Imam Nawawi niku mengharamkan salat 2 rakaat niku menurut Imam Nawawi. Waqil wa naqala lan nukil sapa Imam Nawawi bi ijma'i 'alaiha an Mawardi. Jadi Imam iki namung pembahasan tapi lek menurut teng kitab niki berarti niki nganu teng kitab-kitab ngeten iki berarti nggih sunah salat 2 rakaat sing sifate dikhafif. Pun niki pun telas bab Jumat. Benjing salat Id, salat apa? Salat Idul Fitri, Idul Adha. Pun enten pertanyaan. Monggo. Mengenai pertanyaan sing kala wingi, jadi niku kan sing setunggal kula jawab. Terus masalah apa langgar upgrade niku angel. Dilanggar niku entene kula tangkat niku lek kesulitan niku kula tangkat sing lajnah basul masalah RB mriko langsung. Wis kanca-kanca kula maksudnya sing ahli-ahli teng bidang-bidang ngeten iki, ahli membahas pemikiran ulama-ulama ngoten niku. Lah niku enten sing ngolehne namung mutlak diolehne tapi niku kalangan sinten to ya? Hanafiyah. Apa kalangan mboten Syafi'i maksudnya mboten mazhab sing kita anut. Hanafiyah nggih. Hanafiyah aku oleh secara mutlak. Jadi wis tak sires penting ngono. Tapi niku Hanafiyah.
Lah, syarat kita bisa mentaklid manut dateng imam niku imam mujtahid iku wonten papat nggih. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Hambali, kalih Imam sinten Maliki. Wonten Imam Maliki, wonten papat niki. Nah, ingkang kita anut niku madzhab Imam Syafi'i sing terlaku teng Indonesia. Lah, niku untuk berpindah teng madzhab dalam satu sisi, dalam satu kasus perkara itu harus secara totalitas. Kadosa ingkang praktek teng Mekah. Teng Mekah niku demok wong lanang kalih wedok niku mboten batal. Tapi wudune kedah gawe napa nika madzhabe Hanafi. Madzhabe Hanafi lah, Mekah daerah Mekah niku. Lah mboten kata Hanafi. Lah mboten Hanafi nggih anu, kados nggih Hanafi. Lah dadi wudu teng Mekah niku dalam membasuh, kita kan cukup membasuh napa sebagian sirah nggih. Tapi lek Hanafi niku kedah kita mengusap, tapi lek Hanafi niku kedah membasuh. Dadi kudu bahasa membasuh kalian bahasa mengusap niku benten. Dadi lek membasuh niku namung ndak kudu mengalir, tapi lek basuh niku kedah mengalir. Lah niki ketika kita berpindah madzhab, semisal pengen tidak batal, memang ketika kita berada di Mekah, niku lek adoh karo bojone, kok bojone ilang. Jadi kudune cidek, bahkan demak-demak karo bojone mboten napa-napa. Niku Imam Hanafi ngoten niku. Lah sehingga niki lek mboten kata Hanafi nggih, niki kula bukake malih. Jadi bensin kula jelasnya sang bilang. Jadi untuk cara bertaklid niku kedah wudune kudune gawe madzhab sing kuwi. Bahkan yang membatalkan wudu gawe sing kuwi mboten pareng dijipuk mek sak cuwil, aku tak wudune gawe Hanafi sing penak, engko salatku tak gawe apa Hambali, mboten pareng. Niku jenenge taufik iku menjipuk sak cuwil dawuh-dawuh didadekne sitok dijipuk sing penak, niku mboten pareng. Kudune lek pengen ganti madzhab untuk sementara dalam satu kasus ngoten niku kudu kabeh. Jadi sak kasus kuwi kudune didamel kabeh niku. Niku dadi masalah langgar upgrade niku dari yang perlu dijawab. Terus masalah qasar Jumat, nggih qasar Jumat niku mboten bareng nek qasar. Soale salat Jumat niku salat sing sampun diqasar. Payahe papat udah dari loro sampun diqasar. Tapi lek jamak mboten napa-napa dengan syarat jamake kudu didamel jamak takdim. Ngoten. Pun intune anu mengenai di waktu khotbah kan diam ya mendengarkan. Lajeng pertanyaan kula nek seumpami wonten sing rame bareng wonten dielingne niku sing elingne niku napa nggih juga termasuk melu-melu sing rame napa nggih boleh-boleh saja ngoten. Kemudian boleh. kalih anu napa umumnya kan wonten geser nih teng kota amal wonten niku nggih ketika ngeling-eling kalih nyeluk niku nggih diperbolehkan apa nggih kedah sing sae mendengarkan. Ya nek pertanyaan yo kula namung jawab kok malah. Mboten kritik tapi namung jawab. Masalah kota amal. Ini kan kadang dicelok ngono maksudnya itu lebih baik. Ini kula jawab ya, tapi estu niki mboten kritik. Dadi ngeten. Ngubeng ning kota amal. Nggih, ngubeng ning kota amal niku hukume makruh. Sebab alasannya niku dapat mengganggu konsentrasi pendengar khotbah. Hukum makruh. Iki ibaratnya ngene. Wa yukrahu al-masyu baina sufufi li su'ali wa dawani ibriki wa qirabi li sakil ma wa tafriqati au roki wa tasadduqi alaihim li annahu yulhin nasa an dzikri wa istima'il khutbah. Dan dimakruhkan berjalan di antara barisan jamaah salat Jumat untuk meminta-minta, menjalankan kendi, geribo untuk mengalirkan air dan membagi-bagi selembaran serta memberikan sedekah kepadanya karena yang demikian dapat melena apa niku iso nglalekne, iso mengganggu konsentrasi jamaah untuk mendengarkan khutbah.
dan itu di geser-geser kan termasuk yo masa iso menghilangkan konsentrasi ansit niku wau ngoten. Tidak teng masjid kula memang pertama ngoten niku. Terus duka sinten sing damel ngono terus langsung didelek teng buri-buri ngoten niku. Kula tangleti sing damel nyapa kok ngono. Niku bapak kula piyambak. Dadi sing duwe ngoten bapak kula. Niku wong beranak apa kuwi? Komplong mubeng iki. Akhire yo hukume kan makro to. Wah, akhire kula deloki wah yo hukume makro. Dan kok malah ndak kelong, kok masuk kali masjid kelong lho aku ngono. Halah, wis ikhlas-ikhlasan. Sing penting lek pengen duwe niatan nyumbang kaya nyemplungne kota amal ndak usah. Kota amal sing mlaku, mesti kota amal sing buru lek pengen duwe niatan nyemplungne oleh orang dulu wis berarti yo wis. Lah nek iki masalah kadang ya tapi kita niku yo rada abot untuk ansit niku kadang ora konsentrasi malah wangen-angen napa ngono. Lah iki kan piye hukume nglakokne kuwi? Ya padahal ya ora ansit. Ya niku apa diiktikar napa mboten, tapi kados mboten. Jadi bangga kewajiban sebagai sekuat tenaga untuk menansit, untuk menengkrengne. Ansit niku meneng tur napa Mang? Gambarane ansit niku meneng kalih isra niku nengklengake mendengarkan dengan sesama. Di ngumpulne kotak amal niku hukume makruh sebab alasannya saged melenakan, saged mengganggu konsentrasi dengan jamaah. Ini kula mboten kritik kula namung jawab. Ngapunten. Di umpami memang gada niatan sae, gada mlebokne niku. Ya maksudnya untuk napa nggih sebuah solusi niku berjumatan utawa pas kon sakderenge khotbah berlangsung tapi sing apik niku berjumatan nggih diumumne ngapunten kota amale sakniki mboten diubengne keranten hukume ngeten terus didamel mburi lek menawi pengen sedekah pengen jariah nggih teng mburi mawon maksude kon disepakne ning mburi kan lebokne ngoten. Dadi iku sebuah solusi kok pripun-pripun nggih mboten artine mboten di ubengne didelene mburi gek wong ndak ngerti. Lah mengke malah masjid dia nek masukan. Min malah. Jadi ngoten niku diumumne. Sakniki mboten diubengne tapi didelene mburi nggih menawi wis panggah maksudnya mboten mengelongi utawa mboten napa nggih. Ora alas sedekah mboten cuma didelene mburi. Ngoten. Nggih ingkang lindung. Nggih terkait sholat sunah tahiyatul masjid dengan dibentuk bagian qobliyah. Nggih. Nika niatipun napa wis arba'ah? Mboten. Nggih wis digabung itu namung salat sunah. Maksudnya rakaat ini. Nggih. Soalnya sunatan. Wis pokoke diniati nek iki salate salat loro digabung. Memang sangat dianjurkan untuk roknata ini, khafifata ini. Apa sih ngoten enten, tapi kula dereng jawab kalih ibaratnya nggih. Maksudnya dereng terdetensi eling kula ngoten pas riyen niku napa bahasan teng pondok riyen ngoten. Ini mangke kula padhesane. Masalah khafifata ini apakah memang dua salat niku bisa dijadikan satu dalam satu niat. Lah sebabnya ketika mboten ngoten kita akan kehilangan kesunahan kan ngoten toh. Kehilangan kesunahan. Lah aku kok lek nek apa niku nglampahi 2 rakaat otomatis embuh entah sing qobliyah Jumat utawa sing tahiyatul masjid akan gugur. Sehingga aku enggak ada kesunahan. Sedangkan arep nglakoni kesunahan malah dihukumi haram mboten pareng. Sebabnya ada napa keharusan untuk ansit untuk nengklengne ngrungokne khotbah niku wau. Lah sehingga di situ kadosé boleh mboten napa-napa diniati. Soale ben iso nggadahi dua kesunahan sekaligus juga mboten ninggalno sing jenenge ansit. Mun. Enten ingkang malih ingkang putri mboten napa-napa tanglet. Dihukumi putri ngoten niku. Non sewu. Nggih. Ini kalau mau
Maka sholat bantu dunia yang gunakan kan contoh malam semaput niku di pas Juno semaput niku mesti dipun bantu ya niku bareng ingkang bantu niku ngomongnya kata mangsulis sholat saking wiwitan mari napa tadi ketika dalam tingkah jamaah terus Iya. enten tiyang Iya. yang semaput Iya. terus nulungi iya ya batal salat lah yang jantan meninggalkan fardu niku kan hukumnya haram iya jenengan sholat gak ada apa-apa maksudnya sholat cukup dibatalno tidak ada maksudnya tidak ada hajat sama sekali pas sholat jamaah atau sholat sembarang pas sholat dewe pokoknya sing sifatnya niku sholat 5 waktu loh ya pas waktunya sholat 5 waktu niku jenengan tinggal no niku hukumnya haram sebab meninggalkan kefarduan nah sedangkan ketika nanti ada hajat seperti menolong udah yang sakit niku mboten napa-napa mboten napa-napa sehingga tidak dihukumi haram jadi untuk salat tinggi di baleni mulai awal sebabnya niku lek menolong kan sudah melebihi dari 3 gerakan otomatis salat batal utawa jenenge wong nulungi nggih nulungi niku otomatis sudah meninggalkan niat sholat berarti pengen lepas sekali sholat kecuali lek semaput cukup nyenden terus dengan nyeten gimana napa-napa yang diharamkan itu kok diharamkan ingkang sing maksude batal niku lek sampun pas semapute nggletak terus dengan junjung sapi nunggalnya kan otomatis napa batal sholat nggih sudah 3 melebihi 3 gerakan niku saged batalno terus masalah meneruskan bakal terus mboten terus nih soalnya sholat itu belum dianggap sah ketika belum keluar dari salam kok sakderenge salam jenengan gerak-gerik pun 3 utawa omong-omongan niku otomatis sholat batal jadi ketika seorang itu bisa dikatakan sempurna sholatnya niku lek sampun salam jadi sampun ber sholatnya itu ketika sudah salam lek di tengah-tengah itu bareng dianggap sah ngoten terus ketanggal ini nggih dalam sholat ya panggah niatnya gambar ada karena kan sholatnya niku gambar-gambar mboten baleni sing mang gak sah memang cara gambarannya belum pernah melakukan sholat dia kados biasa jadi kan sholat itu enten sing hukumi ada enten sing hukumi napa niku baleni niku apa bahasane sholat ingkang baleni ngoten istilahnya sampun nglampahi sholat tapi mboten napa niku istilahnya insyaallah mbuh dalam kok mboten khusuk utawa mboten pokoknya pengen baleni kados wae nggih kesunahan baleni salat niku ketika jenengan selagi piyambak terus susuk jenengan wis bar salat bar salam susuk enten jamaah malih enten tiyang wong telu susuk salat jamaah lha niku sunah jenengan baleni salat niku sunah kanten enten jamaah jenengan laos salate piyambak bahkan jenengan wis jamaah nek wong loro jujuk kaya tekon neh sak gruduk enten wong 40 niku nderek salatnya mboten napa-napa. Iki mboten maksudnya niku menambahi fadilah. Di prakteknya ngoten niku nek pas salat baleni ngoten niku. Penelampai salat sudah dianggap sah tapi ada yang lebih bermutu, ada yang lebih berkelas. Kados enten jamaah dengan melu meneh mboten napa-napa mangguni sunah. Tapi kan kula yakin lek kula jenengan sarah-sarasen wis nglampahi salat nek jamaah punya salat nek wong salat wis meksa wis gak karo-karuan wis malah baleni nek luar biasa. Repot. Pun. Enten malih. Nuwun sewu, Pak. Nggih. Rasulullah melarang istilahnya melantai mudahnya orang yang sedang waktu Jumat itu melantai. Tapi apabila kita datangnya akhir dan saf depan itu masih banyak yang kosong bagaimana? Bolehkah kita masuk saf yang depan gitu?
Bahasanya gitu, matur suwun. Pas sholat Jumat biasanya memang sholat Jumat itu cara masjid timbangan jomplang aslinya ngarep rongkok terus yang koyo jomplang ya Biasanya kan kata Mas ini kon apa nih kemudian lah jadi itu kenapa jadi nah ini kan belum berlangsung tapi ketika sudah khotbah itu pokoknya enggak ngelangkai mas kan ngelangkai itu ketika sop kesepuan mepetnya kan yes di sisinya nggak tuh enggak betul apa masuk ke satu depan dulu. Nggih. Terus iki masalah sop ingkang perlu ditekankan niku ngeten. Ketika masih ada sop ingkang longgar tengah jam. Niku ojo sampai jenengan mempersilahkan orang lain untuk menempati tempat sing kosong niku. Itu kan kebanyakan ngoten niku lah. Jadi enten sak tempat utawa warung tempat biasanya kan pas arepe salat jamaah niku jenengan bareng-bareng wong akeh. Jenengan mempersilahkan, monggo jenengan tengah jam. Niku hukumnya makruh. Nggih. Jadi hukumnya makruh. Di perkawis ingkang niku sifatnya ibadah, keutamaan, kok mempersilahkan orang lain untuk menepati keutamaan tersebut dalam hal ibadah niku hukumnya makruh. Niku. Ya biasanya kebiasaan memang ngenten iki. Ngenten iki malah lek cara wong ndak ngerti wis apik men iki mempersilahkan apik men. Agak tuh wong sing kang saleh yo, wong sing ngerti yo. Iki wong iki mau wendomen mau disebutkan anu malah ngaku ya ngono malah. Wis malah repot neh ngoten iki. Padha gak ngerti nis repot iki. Dadi ngoten niku. Jadi semisal akeh sop sing awal langsung dinggoni wis banter-banteran cepet-cepetan. Niku pas kabeh kula karo cepet-cepetan lomba-lomba ngapi ora kok malah monggo jenengan wis udur-uduran wis padha repot. Ngoten. Masalah sop. Monggo enten malih. Menurut saya dengan Nggih. nambah seperti ini yang ngebak iso yang sholat biasanya pun ini buat sekolah kadang-kadang itu imam nonton pembagian nonton itu wiki ini kok kata ngansih ini ku cara niran nganggreni ini nopo wonten hukum pun piyambak cara kamari ganjaran itu kadibudi wonten kitab ana kadibudi niku Mboten. Lha iki teng wingi ngenten kok. nggih Niku pripun? Kadang enten sing wagu napa kadang-kadang kan anu nopo ajris nopo anu kan mesti rada awal-awal manggil imam niku nggih sami mawon. Pokoke sop pertama niku mangkang kang luwih utama. Jadi dalam salat jamaah iku akeh keamdolan. Sing paling utama niku ingkang tiyang ingkang saged nyawang utawa ngerti takbiratul ihram imam niku wis duwe keutamaan. Salat teng ngarep dhewe niku nggih utama. Nah, dadi utamane wong tiyang salat jamaah niku kathah sanget keutamaan. Teng burine yo apik. Teman-teman nek teng burine nggadhahi keutamaan kadosa bisa nyawang takbiratul ihram imam. Niku utamane. Mboten enten artine kok kenapa biasanya mergo wedi nggih urung pantes ngoten. Mungkin ya sing mengelak imam itu batal kan wajib. Nah, itu sudah bagi ya. Banyak nih. Ora kok piye-piye. dadi sing bener kadang-kadang wani Kalau siap dari imam kok lek batal imam kan sering manggihaken Iya, mengkelek imame batal justru imame ngalih ya. ya sing rada mungkin imam niku lebine Gantene lek wedi ya pokoke kaya wong salat ngoten mawon, ora usah dadak Fatihah dibanter nih samar wedi wis mau nencep rukuk, sujud, salam ngoten ae. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Terus masalah khotib ketika napa nggih? Batal. Tapi mboten batal, maksudnya aurate kebuka.
utawa enten najise tapi eruwe niku kok bar khotbah selesai mboten napa-napa. Artinya enggak sudah lam yaduru, bahasa niku sudah enggak ada apa masalah. Kalau sudah selesai ya sudah enggak ada masalah. Mboten napa-napa. Ngoten ya. Teng buri niku nggih maksae ning buri Imam. Kadang niku dosane masalah dosa niku kadang ingkang merendahkan agama Islam itu memang dosa. Niku salah sijine makalah Imam Hasan Asy-Syadzili niku apa setan niku nggodha paling keren dateng tiang-tiang ingkang soleh niku apa kelingan dosa. Sehingga wong wis duwe diridu kalih setan duwe niatan dosa akeh malah ngulang ndak gelem ngajar mboten purun merasa belum pantas. Lah sehingga tiang tumrapet tiang sing mboten ngerti niku bingung, kebingungan. Lah aku ki pengen roh hukum-hukum Islam arep takok sapa. Lah ki nek wong pinter tapi ora gelem ngaji. Mergo wedi dosa. Biasa mawon, kula yo akeh dosane, tapi yo paham ngaji. Napa nek jenengan yo akeh dosane tapi yo paham ngaji ngoten lho. Dadi Islam niku iso bekan li izzatil Islam. Islam iso kuat. Artinya Islam niku dalam segi keilmuan, dalam segi ibadah niku bisa kuat. Niku yo wis gak usah yo kelingan-kelingan lah sesaat. Tapi ketika wayahe ngaji, wayahe ngulang niku yo kudune ngulang. Ora kok terlena utawa wedi bah aku urung pantes ngulang. Ya sapa sak donya sapa sing paling pantes kecuali Kanjeng Nabi. Kabeh iku punya potensi dosa kecuali Kanjeng Nabi sing duweni napa sifat maksum, terjaga dosa-dosanya. Nabi-nabi niku terjaga. Lek sak lintune iku ya panggah potensi dosa meskipun mek sak tik ya panggah dosa. Ngoten lho. Dadi aja sampai rendah hati sebab dosa. Penting panggah ngaji. Ngoten. Lek jenengan wis ndak ngaji napa sing ulang ndak gelem ya repot. Islam mungkin hanya tinggal simbolis tok, planet tok Islam. Jadi segi keilmuan intelektual itu mboten niki bahayane. Niku asline pengeri, niku setan-setan sing ngridui ngoten niku. Ndak demen karo napa gumelare agama Islam. Iku setan. Karo Hasan Asy-Syadzili ngoten. Wis biasa dosa akeh yo wis. Dosa sing kok urusan kok, penting ngaji sok nggih kafaroh ning akhirat tapi kula ngaji Gusti semono. Wis dosa akeh tapi yo ngaji. Ya, ngoten niku intine. Jadi kabeh niku kedah dipun ilmu niki. Aja aku lek salat ning kono mboten saged pamer piye-piye niku malah mboten nglakoni malah susah. Jadi ketika orang wedi mergo enten muhlikat niku kados sombong, riya, hasad, dengki, mboten kusuk lan sak pinunggalane jenengan malah mboten nglampahi. Lah niki mesakne Islam yo siara Islam yo dene. Wis mbuh ikhlas ora sementing jamaah, wis mbuh kusuk ora sementing jamaah, wis ngono ae. Paling yo ndak kusuk-kusukan yo ngono mangkat. Wis penting jamaah, wis mengke kusuk jumlahan saged ilang. Paksa wal mungkar. Dipun ngoten mawon nggih. Mungkin lah Mbak Mi enten pertanyaan malih jenengan. SMS napa pripun? Kalau mungkin barat biasa SMS nggih kula matur. Jadi kok istilah kula sombong masalah Pak Jar sombong mboten artine iki damel nyepaki maksudnya problem-problem sing dereng pernah tahu niku saged diberikan solusi tentang agama. Jadi kok mboten paham ngajine dadak diumumne dadak diundang kok sombong men macak pinter mboten macak pinter sebab sing sering kula dawane gek engko lek samar sampai kepinggir sampai kleru sing dosa ya sing paling ngerti niku sing siji. Sing nomor loro napa niku semisal mboten kula damel plan. Dadi kecil kemungkinan jenengan badhe ngangsu kamruh. Dadi ngajine sifate bareng-bareng. Kula mboten ya sepanggah, kula iku sepanggah. Maksudnya cara bisa dikatakan pinter itu tapi pinternya buka buku ngoten mawon. Lah kula apal masalah ngapalne apa niku hadis dalil-dalil niku sik kesulitan brutal gradul tapi lek maca ngeten iki kados penak supaya maca. Terus niku
pentingnya sakniki niku lek mboten dimaklumatkan, mboten dipasang plat ngoten yo mboten rep tiang-tiang niku. Artine dokter niku iso kondang, tukang sunting sapi iso kondang, bengkel iso kondang mergo ning ngarepan omahe iki ana tulisane bengkel. Arepe bengkel dia ana tulisan bengkel sapa sing arepe moro? Padha. Sithik-sithik rada iso ngaji kok ndak dimaklumatkan teng tiang-tiang. Yo mesakne wong-wong arepe pengen takok gek engko kleru, arepe pengen takok engko iso ngowahi teng napa niku teng masalah ingkang lingku teng organisasi ingkang lingku sapi nunggalane ngoten niku malah iso ndadekne adu mal adoh ala pangeran. Dadi tujuan kula nggih namung ngoten niku saged kula menawi boten saged kula kok boten mau wasa tidak mau weten teng golek dalil yo ta boten saged kula simpen mangke kula tangkon teng pondok. Dadi jawab iki sesuai kalih solusi. Soale lek dalam kehidupan sosial niku lek mboten damel solusi nggih angel. Artine ngel kalih kitab yo murat marit. Kecuali teng pondok haram yo haram. Tapi kan itu dalam satu ruang lingkup pondok, jadi kena diatur. Lah ngeten iki ape muni haram tapi berhubungan kalih wong-wong kan yo. Piye malah abot kaya Islam iku abot padahal lho. Padahal mboten. Nanti sebuah inspirasi ya. Islam iku aja gambel ngomong. Itu inspirasi pun ngoten mawon, dadi tujuan kula wis ya sinau bareng-bareng ngoten maksudnya. Sinau bareng-bareng kok. Ateges mboten macak alim lah, macak alim wis malah karo-karoan wis malah napa ya. Tanggung jawab malah gede, pokoke ngaji bareng. Jane kula wis dinten ya wis mboten ketang-ketang buka sak lembar lembar mah buka. Cuma lek pas sareng-sareng ngene kan suara kula banterne mek namung wonten bintang beda nih ngaten niku. Pun wonten mawon kula ngapunten ingkang mboten kata kekilafan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi